Number 1. Redo mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit kang maguru kangsa tata kaya butula wur pangkri ing turang gesti rakata ing kang tuwa layu sape wata tidak tidak wata turung swangkonku budal saka negara Tunggul Maloyo kepethuk barisan sekelar sepapan payung megar jamur barat tumbak pating crungat kojati ngarang he tetungguling laku teteke bayuh bayuh teteke cebol kepalang he Gus ngakuwa sapa aranmu Sentono Ndorowati Satrio Lesan Puro Haryut Setiaki balik kue kegaman saka ngendi kegaman saka Tunggul Maloyo kekeseting ratu gustiku Prabu Dewa Srani jenengku Tumenggung Sudirgopati ayo minggiro saka alas kene ora klakon minggir klakon tebak dadamu plesak igamu minggat nyawamu Hahaha.
Number 2. Sama aja dindak kuwalat lah iya bener kandamu lali sumber dorong antil membuku dorot jawi rota papak perjurit segelara sepapan payung mekar kok ya jamur barat tumbak pading serang aku ya jadi ngarang tetungguling aku wah Gus ojong mati tanpa orang sopo sing jajaranmu tambuh marang ayok ke gaman semua mendi dalan rupa lu mau kedisian buri soko negara simbar manyuro kasadeng sinuwun prabu gajah sosoro paring dalem pangkat kutu menggung kumandang garbo balik sopo sing dadaranmu tumenggung nirbito pian barisanmu bakal mubeng kutu rojo wiroto boyong dewi durgandini lo mubeng kutu rojo wiroto tanbongku nganggo balilah tapa astaning ratu gue juga yuki kutu balik entuk bacot orang itu tak buabati barisanmu yen gue nekat bacot langkah no hiki itu menggung nyeri pintu wah sumbarmu kaya wanindilat kau siap bang bisa mutung ake kau si gilikan trayoni binantang legan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngerajiamu janji orang yang tak kedep kileno tak tebuyak dadamu putung kamu minggiat nyawamu parat we
Cocok ngomong ini cok. Yo maklum, tidak walu.